Sertifikat ngono kae lek jaminane montor to. Lah sertifikat jaminane tanah. Lah terus kuwi surat nikah. Jaminane opo, Don? Ya jaminan se bojone to, Bedi. Oh, ala ngono ya. Ya wis, kapan-kapan aku nek butuh duit gede, tak gadekne surat nikah ning nggonmu gak opo to? Kok gadekne surat nikah iso njikuk puras lho. Ala-ala pemerasan jiko kan aku mungkin jaminan ra masalah. Kosok ini ra masuk koyo ngene iki. Apa ton? Rodok masuk angin aku mbok di. Ngene lho mbok di, nggih jaminan nak wonge ayu, resik, semok ngono ra masalah. Lah wong jaminan koyo bengkarokan terus dibilang krah opo? Lekar aku kok kayak ngono tuh, Don. Nggak suka aku kok gede aku.